Solawat pirang-pirang, ana solawat asyghil, ana solawat badar, ana solawat nariyah, ana solawat tibbil ulub. Tapi induk dari solawat adalah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kita punya hajat apapun, kepengin kesempatan syaratnya loro. Siji ndonga, loro usaha. Nek cara ilmu Jawa lebih panjang lagi, limang perkara. Japa serana tapak resik kelawan gentur. Japa ndonga serana serana kita wasilanya apa? Tapa priatin kita apa? Topo satoto wong popo rekasa gelem sengsoro gelem berjuang berusaha. Copo serono topo resik lesan kita, resik perilaku kita, resik hati kita. Gentur sopo temen bakal tinemahan, sapa sungguh-sungguh bakal jadi kenyataan. Allahumma pramilo minimal dua, yandonga ya usaha, ya usaha yandonga. Usaha tok ora gelem donga wong sombong. Usaha tok kerja ora gelem donga tandane wong sombong. Donga tok ora gelem usaha percuma. Donga tok Allahumma ya Allah, Rabbi do Gusti, Robbana do Pangeran kula, kula nyuwun ABCD tak ora gelem langkah gerakane, ora gelem donga, ora gelem ikhtiar, ora gelem menekung kucing ngarsa dalam Allah. Usaha tok ora gelem donga wong sombong. Donga tok ora gelem berusaha langkah gerakane percuma, duit ora bakal tiba kang langit. Mulane semuanya ana usahane, ana pangrekodayane, menungsa diwajibaken usaha, wajibaken budidaya, perkara takdir urusane Gusti Allah. Salah satu di antara cara doa kita adalah sapa wonge sing isih kepengin dongane gampang diijabah dan isih kepengin donga kulo didengar oleh Allah, kudu ngerti tiket donga gampang dijabah apa. Sebelum berdoa, depan doa kita kudu ono wacanan sholawat. Mulane sebelum kita ndonga ben gampang dongane dijabah karo Allah, ben didengar langsung karo Gusti Allah, adalah sebelum kita berdoa depane kudu ono wacanan sholawat. Guru kula ketika kula badhe wangsul, kula dicekel tangane jeg. Kula badhe wangsul kiai, cekel tangane jeg ngondingin. Napa kiai tek sangoni. Bayangne kan duit dan duit. Ternyata mboten. Kula matur, pinten kiai? Lho kok pinten? Napa sih kiai? Ora tek sangoni duit. Lah napa kiai? Tek sangoni sumbere duit. Wah, disangoni sumbere duit. Sapa bae gelem ngamalaken sholawat niki, insyaallah uripe ora bakal kasepen kelawan duit. Dina-dina mesti nyekel duit. Perkara utange sepira aja takon. Perkara utangnya bira aja takon, sing penting kan nyekel duit, insyaallah ora bakal sepi rezeki. Allahumma naminipun sholawat duit, ternyata adalah sholawat Jibril. Yang namanya punya hajat ya kudu ana amalan secara kebatinan, diantaranya adalah seneng-seneng maca sholawat. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo.
sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Kula mastani masyarakat buntu, insyaallah wong sing beja dunya beja akhirat. Sebabe apa Mas? Sebabe ngaten. Ora kabeh menungsa ditakdir kelawan agamane Gusti Allah. Ada anak Nabi, ada istri Nabi, garwane Nabi, garwa putra. Nek cara dulu kan garwa putra, nek siki anak bojo. Lagi bedane wong kuna karo zaman sekarang. Kalau dulu garwa putra, kalau sekarang anak bojo. Sebabe Mas, gemien jenenge garwa putra mergane urutane pas. Garwa disit nembe duwe putra, mulane garwa putra. Lah siki anak bojo gawe anak disit nembe. Iya. Coba
apa niki? Lho niki hebate wong jamanku naluar biasa. Ora kabeh wong ditakdir ngambah agamane Gusti Allah. Sebab saya bukan siapa-siapanya Nabi, Pak Lurah utus sapa-sapane Nabi, kita utus sapa-sapane Nabi, ponakan be ora. Buyute ya ora. Mertuane apa maning? Mantune beo ora. Kita bukan siapa-siapanya Nabi, tapi nopo Allah ngeresakan kulon jenengan ngambah agomo Islam. I ingin eselamat elaksanakan ajaran Muhammad. Ajaran utamane Rasul Muhammad adalah i isa es subuh el luhur asar maghrib. Salat dilakoni lebur sedaya dosa kulon jenengan sami. Allahumma. Ada anak Nabi, darah daging Nabi, putra Nabi, tapi atine ora didodok karo Allah. Siapa anaknya Nabi Nuh alaihi salam yang namanya Kanan. Ada istri Nabi Lut alaihi salam. Ada istri Nabi, istri pertama Nabi Nuh alaihi salam. Ada paman Nabi, melihat kelahiran Nabi, melihat bayi Nabi, ngerti mukjizat Nabi, gendrong bayine Nabi, tapi ora didodok atine karo Allah. Sapa? Siji Abu Jahal, loro Abu Lahab. Mereka semuanya melihat wajah Nabi, mereka melihat mukjizat Nabi, tapi Allah ngersakna atine Abu Jahal Abu Lahab ora didodok karo Gusti Allah. Lah kita sapa-sapane Nabi be ora. Ponakane Nabi ya paling ponakane Pardi. Ponakane beora, buyute beora, sapa-sapane beudo, tapi nyatane alhamdulillah bakbu kulo detik ini, hari ini kita semuanya ngambah agama ingkang leres, rampunge wulan besar dulu, besarkan cari Islam Dzulhijjah. Nek carang gini kula Cilacap, wulan besar kemarin sebelum Muharram adalah namini pun Harkonas, hari kondangan nasional. Lah iya masuk wulan bes napa Muharram alhamdulillah kayong mandan liren sedela orang-orang wong hajatan. Begitu hari ini masuk bulan Sapar, masya Allah sing jenenge bareng gawe luar biasa, apa-apa hajatan, anake bojo hajatan, anake sunatan hajatan, apa-apa hajatan. Ternyata hanya sing mengalihkan pandanganmu. Lah iya, mengalihkan pandanganmu. Muga-muga kabeh selamat Allahumma. Anak Nabi yang namanya Kanan. Anak Nabi yang namanya Kanan, Nabi Nuh alaihi salam. Ingatase anak Nabi, darah daging Nabi, putrane Nabi yang namanya Kanan. Nyatane Allah orang dodok atine Kanan. Nabi Nuh alaihi salam dakwah 800 tahun, tapi pengikute ora genep 80 orang. Bisa dibayangkan? Dakwah 800 tahun, 8 abad, suwene kaya ngapa, tapi nyatane pengikute umate ora genep 80 orang. Bagian dari umatnya pun udu wong sugi-sugi, udu wong penrolan-penrolan. 80 orang ini isinya apa baik? Janda, budak, yatim, yatim piantu, itu pun sing melu karo Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh kesel, Nabi Nuh capek, matur karo Allah, ya Allah, apa Nuh? Kulo capek, kulo kesel, umate kulo ndiap blege luar biasa. Nek panjen kowe capek no, kowe kesel no, kamu capek no, kamu kesel, wis saiki gawe kapal. Memang umatmu terkenal ndiap blege luar biasa, gawe kapal no. Gawene saking nopo ya Allah? Ya saka kayu. Kayune saking pundi? Kayune ya saka wit. Lah witnya saking pundi?
ngendi? Yo nandur dhisik. Ternyata Nabi Nuh gawe kapal, gawene saka kayu menek ana dhuwur. Iya. Nggih. Nah. Lah, nggih matur nuwun. Kembali ke pengajian. Laptopku priwet. Lha iya. Nabi Nuh, ya Allah, kula kesel, kula capek gawe kapal. Saking napa ya Allah? Kayu, kayune saking pundi? Nandur. Ini menandakan hidup bukan simsalabim abrakadabra. Oh, tenanan kuwi. Bukan simsalabim abrakadabra, hidup adalah proses, hidup adalah perjuangan. Gawene saking nopo kayu, lah saking pundi kayune ya Allah? Nandur. Nandur seberapa lamanya? Wis dadi kayune lho. Kalau bikin kapal misale di tempat saya Cilacap, bol. Ya, gawe kapal nang TPI Teluk Penyuk. Memang wajibnya udah dengan segara, dekat dengan laut. Gawe kapal nang Widara Payung gene kula patut, gawe kapal nang daerah Cilacap pantai-pantai banyak, gawe kapal di Pangandaran patut, gawe kapal nang Wonosobo. Gawe kapal nang Wonosobo, dataran tinggi gawe kapal. Siapa orangnya tidak menghujat Nabi Nuh alaihi salam ingatase gawe kapal konang pinggiring gunung di mana tidak ada airnya, ranono segara ni babar blas. Saking kurang ajare umat Nabi Nuh alaihi salam, Bu. Niki. Ketika esuk awan sore Nabi Nuh bikin kapal, esuk awan sore gawe kapal, esuk awan sore ndamel kapal, malam-malam hari umat Nuh yang kurang ajar kemaring dolan maring kapal. Ngapa? Buang air besar. BAB nang pundi kapal Nabi Nuh alaihi salam. Allah maringi bendu kepada umat Nuh, ditamel karo Allah umat-umat Nuh sing kurang ajar kaya ngono diparingi penyakit kulit. Diparingi penyakit kulit, tidak ada obatnya kecuali satu. Apa? Diolesi dengan kotoran-kotoran yang ada di kapal Nabi Nuh alaihi salam. Hanya itu obatnya. Akhirnya pada balik rumah, pada gawa piring. Gawa piring, gawa mangkok, gawa baskom, ana apa luar biasa. Lah ya, gawa piring, gawa mangkok. Ana sing oli sak piring, gawa bali. Rong piring, gawa bali. Telung piring, gawa bali, luar biasa. Bersih semuanya. Di kapal Nuh tidak ada kotoran satu pun, bersih. Oke, dijadikan rampung kapal Nabi Nuh alaihi salam. Tetap Nabi sayang kepada umatnya. Pengumuman, pengumuman. Nggih Nabi Nuh. Sing kepengin selamat saiki melu aku ngorpono banjir bandang, arpono banjir bah, arpono banjir gedene luar biasa tumurune banyutan. Krimis, krimis, gedeni, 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 selat suwe dadi banjir bah, banjir bandang, banjir gedeni luar biasa. Sing urpe kepengin selamat mlebu kapal. Menurut cerita kapal Nuh dibagi tiga bagian. Kapal yang bagian pertama, bagian bawah, kuwi nggo hewan-hewan. Kucing sepasang mlebu, sapi sepasang mlebu, macan sepasang mlebu, gajah sepasang mlebu, ulin sekeluarga. Ya masa sepasang lah, sekeluarga mlebu. Lah iya, hewan-hewan semuanya masuk. Nah, bagian nomor dua itu untuk manusia. Sapa diabsen karo Nabi Nuh? Oh nggih. Ke lantai nomor 2 yo para menungso. Nggih Nabi Nuh. Diabsen. Ulin mlebu. Pak Suwata mlebu. Ibu-ibu monggo dhisik. Niki kapal bagian nomor 2. Nomor 3 nggo binatang-binatang spesies napa? Burung, Bu. Burung-burung unta semuanya sing ora iso terbang nika, burung-burung spesies burung. Munggah kabeh. Oh nggih. Wis munggah. Tapi
Tapi Nabi Nuh bingung satu perkara. Mas, napa Nabi Nuh? Weruh anakku lanang apora? Anak lanang yang mana? Kan sudah naik semua. Kan'an. Oh iya, Kan'an boten tumon Nabi Nuh. Kan'an ora tumon boten. Goleti Kan'an. Bagian belakang kapal ora ketemu. Bagian samping kapal ora ketemu. Naik kapal Nabi Nuh. Ternyata Nabi Nuh ningali anak lanang Kan'an yang namanya Kan'an tadi. Ndak mau masuk kapal. Ningisor bersama golongan wong-wong sing adoh saka Nabi Nuh alaihi salam. Tantangan kita hari ini, apik orane bocah, rong perkara tempatnya. Satu, didikan keluarga. Nomor dua, lingkungan pergaulan. Kalau sampai keluarga ndak kuat, maka bocah akan lari ke dalam lingkungan pergaulan, podo ngendeki truk nang tengah nda dalan sing melasi sopir truke, orang ngerti apa-apa wong jenenge nopo blind spot ora weruh ana truk ditrejang ba bae wong padha saru padha ngawur ngendeki truk treget gede sing jenenge truk gede punya muatan ndak bisa ngerim secara langsung lah niki lha yo itu bukan apa-apa karena apa karena itu mungkin satu rumah bukan menjadi tempat ternyaman yang dikatakan broken home. Saya orang sosial, saya guru BK, maka saya mempelajari tentang anak-anak tersebut. Oh ternyata 75% anak tersebut adalah berasal dari keluarga yang broken home, rindu kasih sayang keluarga. Asline rindu kasih sayang dengan keluarga, karena keluarga tidak mencukupi, maka mereka larinya ke lingkungan pergaulan dolan nang kono-nongko kono. Maka penentu sikap anak, karakter anak, dua perkara. Satu, lingkungan didikan keluarga. Nomor dua adalah lingkungan pergaulannya. Anak Nabi Nuh nang keluarga mungkin ora diurusi. Anak Nuh melu karo rombongan-rombongan wong-wong sing adoh saking Nabi Nuh, diundang karo bapak. Nabi Nuh di atas, nah Kan'an di bawah kapal ndak mau naik. Diundang sayangnya orang tua kepada anak. Ya bunayya irkam ma'ana. Hei anakku sayang, anakku lanang, sini nak naik kapal bareng papi. Ini cara kejajar loh, cara kejajar aja gue. Ini nang, munggah kapal karo bapak. Kulidain wat dawain, penyakit yang penyakit semua penyakit ono tambane. Tapi ana satu penyakit sing angel tambane, penyakit ngeyel. Ngeyel angel kandanane, angel tuturane. Ini nang, munggah kapal karo bapak. Ngeyel, ora bak nyong kene baik. Tapi ngarepane banjir gede, wong ngarepane banjir pak nyung munggah gunung sing paling dhuwur. Munggah gunung munggah tambe. Munggah gunung sing paling dhuwur, munggah Dieng, munggah pokoke sing paling tinggi semuanya. Ternyata banjir Nuh ketika zaman Nabi Nuh, banjir Nabi Nuh alaihi salam meluluh lantakan semua yang ada di muka bumi. Ini termasuk jawaban yang namanya Ka'bah. Yang namanya Ka'bah itu sudah ada sejak zaman Nabi Adam alaihi salam. Ka'bah adalah bangunan awal yang dibangun oleh malaikat yang dikatakan sebagai inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakkata mubaraka. Ibu salat menghadap kemana? Nangkono ana Masjidil Haram, nangkono ana Ka'bah. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram, nangkono ana bangunan sing berkah karo Allah wujude Ka'bah. Tadi dikatakan inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakkata mubaraka, bangunan pertama sing dibangun karo Allah, sing diberkahi karo Gusti Allah. Nabi Adam ya mangkat kaji. Mangkatkan si mas, iya. Menurut riwayat Nabi Adam berhaji bolak-balik 40 kali. Nabi Adam mudune di mana? Teng India. Dari India ngoleti Ka'bah. Lah berjalan Nabi Adam. Lah pas sampai masulin Nabi Adam berjalan nang muka bumi. Wow, Nabi Adam itu tingginya sewidak dira, satu dira setengah meter. Bisa dibayangkan manusia pertama di alam dunia, Nabi Adam alaihi salam, dhuwure adalah sewidak dira, satu dira setengah meter. Berarti dhuwure Nabi Adam kurang lebih 30 meter.
ibune aja takon sepira katro kolore Nabi Adam. Lawang ya ndurip semono ya to mentine semono lah ya. Lah iya ndurip semono Nabi Adam. Jenenge wong melampah, jenenge wong berjalan. Wong berjalan kan seperti ini. Ana bumi sing diidak, ana bumi sing kelangkahan. Ana bumi sing diidak, ana bumi sing kelangkahan. Lah bumi manapun yang untuk perjalanan Nabi Adam, yang diinjak oleh Nabi Adam, itu bumi ini diberkahi karo Gusti Allah. Pertanyaan kita Pak Lurah adalah apakah buntu termasuk diidak karo Nabi Adam apa ora? Pak Suwoton semaur ya ditek masulin karo sapa? Karo Adam, Adam sapa? Adam Setiawan. Lah iya, lening nggih masyaallah nggih luar biasa. Ternyata Ka'bah itu sudah ada karena bangunan awal Ka'bah itu dibangun oleh malaikat untuk berhaji Nabi Adam. Cuma ketika banjir Nabi Nuh alaihi salam, semuanya bangunan luluh lantah dan dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim alaihi salam wa Ismail alaihi salam, diuri-uri karo junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita bayangkan, Nabi Nuh seorang rasul pertama, seorang nabi. Yo, rasul pertama kan Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh umat yang ngeyele luar biasa, koyong ngono berjuang dakwah mantep luar biasa, tapi anak lanang yang namanya Kanan sama sekali atine ora didodok karo Gusti Allah. Dah kita kudu temenanan bersyukur, kita bukan sapa-sapanya nabi, ponakan be ora, mantune ya ora, mertuane ya ora, jauh dengan rasul. Kita dengan Nabi Muhammad berbeda waktu 1400 tahun yang lalu, berbeda waktu 9 jam naik pesawat Wonosobo sampai Mekah Medina, aduh kaya ngopo nyabrang segoro, nyabrang pulau, aduh. Tapi alhamdulillah kita bukan siapa-siapanya nabi, tapi alhamdulillah insyaallah kita termasuk golongan wong sing selamat dunia nih, selamat akhirat. Allahumma niki Pak Lurah, Bapak Ibu di Buntu, ini dalam rangka mempersiapkan, mempersiapkan sebagaimana Allah mempersiapkan Nabi Adam alaihi salam. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Pemimpin nang Wonosobo, pemimpin di Kejajar, pemimpin di Buntu, syaratnya adalah kudu duwe ilmu. Man aradat dunia fa'alaihi bil ilmi. Sapa wonge kepengin mulia nang Buntu, mulia nang Kejajar, nang Wonosobo, jelas fa'alaihi bil ilmi, jelas kudu nganggo ilmu. Man aradal akhirah, kepengin mulia nang akhirat, jelas nganggo ilmu. Faman aradahuma fa'alaihi bil ilmi, kepengin mulia loro-loro ne dunya akhirat, jelas nganggo yang namanya ilmu. Contoh nembe nang dunya kepengin mulia karo ilmu, contohne siapa? Contoh Romo Kiai Haji Muammar ZA, Korek internasional luar negeri, jalan-jalan luar negeri, kunjungan luar negeri, omong mondangkan Quran di luar negeri. Gara-gara apa? Barokai beliau duwe ilmu. Yasibukum min Allah in arada minkum su'an aw arada minkum rahmah wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyan wa la nasira. Lesan onong ilmu ne keliling jagat gumirat, barokai sangung ilmu Habib Syekh. Kumpolo konco brio wanita, ojo mung ngaji syariat blongko, gur minder dong nulis lan maca tembe mburine pagangal sengsara uripe ayom rumongso aman dununge rasa tandha yen
iman sabar nari najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran mencapai derajat mulia beliau bisa gara-gara nopo goro-goro lesane ono ngilmune sing siki lagi viral teng ndi istana negara ketika wingi pitulasan sama-sama lah sama ninine viapal wong kong ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah ta oya oyo aku kamu wong kok ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah ta oya oyo aku ora mampu mungsa aku mencintaimu ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Pak Suwoto ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Wonosobo. Allahumma kue nembe nang dunya keliling jagat kumirat menghantarkan kemuliaan apa gara-gara lisan anang ilmune tangan saya dengan tangan Pak Dokter pada tangan saya dengan tangan Pak Direktur sama apa bedane secara fisik manusia dilahirkan sama tangane ulin ya ya kayak gie tangan saya ya seperti ini balunge ya ana daginge ya ya nal ora ketang sepira ya ana da balunge ana daginge ana otote ana sekabehane ana cencang kulit tukuli ram rambut siapa punya tangan KPKP sama saya mas-mas bapak-bapak semuanya sama bedane cuma satu tangan saya ora nang ilmune tangane dokter ana ngilmune mulane yang dikuku perkara kesehatan jelas Pak Dokter sebab apa tangan dokter ana ngilmune ibune maring Pak Dokter Pak Dokter Pak Dokter apa bade arep ngapa Bu ya arep periksa masap tuku semen kemarin dokter untuk semen ya bade periksa Pak Dokter oh iya monggo pinarak ibune didatarin biodata namanya siapa nama saya Pak Dokter iya nama sing anyar apa sing lawas sing anyar urung dadi sing lawas wis rusak namanya siapa Wati Jem sekedap sekedap medang disit kalau depannya ono tambahan inna atau anak maka belakangnya Muhammad Rasulullah tapi kalau depan tidak ada tambahannya cukup dengan Muhammadur Rasulullah contohnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan sing Muhammad dar contohnya syahadat contohnya wong adhan asyhadu anna Muhammadar bukan Muhammadur adzan bukan Muhammadur karena ngarepe ono ana asyhadu anna Muhammadar rasulullah lan nek ibu
solawatan Muhammad dur. Kenapa ngarepe ornana anak? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adadama ilmullah. Kan si Umaring ya sahibi indang kulli. Kan seperti itu. Jadi nek ngarepe ono tambahane ana atau ina, maka mburine Muhammadar. Tapi kalau tidak ada tambahan la ilaha illallah, maka pakainya Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad. Kembali ke dokter. Saya tangan Pak Dokter, secara fisiknya kita sama tangannya dokter ya, ana balunge ya, ono otote sama. Apa bedanya tangan-tangan saya? Sama. Bedane apa? Bedane tangan dokter ono ilmune, tangan saya tidak ada ilmune. Maka ketika ibu, Bu anu Pak Dokter badhe periksa, monggo ibune langsung njerebabah. Ngatang-ngatang iya. Ngapunten nggih Bu, nggih kula periksa. Monggo Pak Dokter, monggo. Monggo. Eh kowe yo, monggo. Ngapunten nggih Bu, Pak Dokter mundut apa kae sing nang kuping, headset kae lho apa jenenge? Apa? Stetoskop. Headset. Iya, stetoskop dilah kuping, dilah telinga. Ngapunten nggih Bu, monggo. Ngapunten niku. Nyuk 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 nyuk. Dokter nyuk-nyuk dada bayaran. Badhe suntik mboten, Bu? Suntik Pak Dokter. Oh, siap. Suntik ibune mengkurep set. Langsung ngapunten Bu, ngapunten dokter sopan, ngapunten disit. Ngapunten Bu, monggo Pak, monggo Pak Dokter, monggo. Mangapunten disuntik. Nggih, bukak sintik. Monggo jos. Oh. Iya, nyuk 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 nyuk. Jos, saya gue. Dokter nyuk nyuk bokong bayaran. Jel nek ulin nyuk nyuk bokong. Jajah orang dikebuki wong se-RT. Ya ora, semuanya kenapa? Karena bedanya cuma satu. Tangan sama, tangan kita semuanya sama. Bedanya cuma satu. Ono ngilmune apa ora? Lesan semuanya sama. Bedanya cuma satu. Lesan ono ngilmune apa ora? Lu coba, semuanya di dunia mesti ono ngilmune. Dolanan sound system, channel-channel ki kurang apa, bass kurang apa, treble kurang apa, echo dan sebagainya. Ono ngilmune mendengung kebrewe, men orang dengung bagaimana, semuanya tulanan apa kuwi sound system ono ilmune, tulanan laptop ono ilmune, nggih tukang ngintip men kira-kira gambare bagus gambare ora burem, bagaimana caranya ono ilmune. Kuwi nembe nang dunya pe jelas nganggo ilmu wayang, semana uga men suarane ono ilmune, wayang ya ono ilmune, suara gede cilik gamelan adane bagaimana, anas anail ilmune, gamelan gede gamelan cilik sing suarane cilik bagaimana. Nggih wayang suara wayang ora sembarangan, suara wayang ono ilmune. Werkudara nada berapa, pakai nada berapa, Baladewa nada berapa, Kresna nada berapa, Raden Arjuna pakai suara nada berapa, Werkudara pakai nada 3 telu gede. Broto Seno, yo Gajah Seno, yo Jagal Bilowo, yo Putut Pujogiri, sing gedhe pangamurane kelawan aku wong anom kang ora iso tata basa nyembah bekti kelawan wong tuwa. Baladewa, Baladewa, Ala Yudha kakangku Baladewa, ilah dalah. Jagat Dewa Manoro yo Jagat Ramudita, ilah dalah. Kyai Werkudara yo Kyai Broto Seno kadangipun kakang Kyai, Kyai Werkudara. Lho kabeh ana ilmune. Wayang galak bagaimana, wayang alus bagaimana, kemudian wayang sing lenjeh bagaimana. Wayang galak ana ilmune. Kan asline kula mboten saged galak, kula kan asline lemah lembut. Oh iya, kula asline ora isa galak, kula asline bocah lemah lembut. Heeh. Iya.
Bola dewa kalah. Iyo jagat dewa menoro merum tenggel kok. Iyo jagat dewa menoro, yo jagat pramudito ilah dalah. Ketemu Warasembadra, Sembadra kan alus. Ada di buntu sing bonge pong watung alus banget anak. Oke. Angger dundang alus ora dadi ding ketika ana wong wadon alus kaya Sembadra. Alus kaya Sembadra. Sembadra ndak bisa basa. Dewi Bratasaya, Dewi Roro Ireng, Dewi Sembadra ndak bisa basa. Tapi walaupun tidak basa, lesone alus karo wong lanang alus walaupun ndak bisa basa. Ana-ana. Sembadra. Dundang karo bojone. Karo aku Bratasaya. Kula dawuhmu apa Kang Mas Pangeran? Kang Mas Pangeran, dawuhmu apa? Nek nang buntu ora dadi. Kesuwen. Lha ya misal ono lindu. Lindu anak kebakaran lagi masak kompor yang meledos tulung serengkobong mulane semuanya ya wayang ya beto ono sing galak lho dari segi ilmu pewayangan ono ilmune suara gamelan kira-kira ora blerok ono ilmune. Misal si kerobolo kang tumingal aja bosam yo medali lir dan tintwi lanting kuto muncar nyomangundon di iti bincang sangat cimicil lanting nyongendali wawas wanita ayumu tenanan ora editan gawe aku deg-degan ilah ora pangling harimbi adine pun kakang rayine pun kakang harimbi iso kakang yo kampiye kakang duh wong sing waten borong tentu selenje gue iya. Ya coba semuanya ono ilmu ni kuwi nembe satu bidang saja KBKB ono ilmu ni urung kesehatan urung kebudayaan urung perekonomian urung pak polisi kita nggih di polsek di polres di polda di polri semuanya ono tingkatan ono ilmu ni masing-masing tentara ono ilmu ni semuanya kemiliteran kemaritiman semuanya ono ilmu ni masing-masing itu baru nang dunya man arud dunia fa'alaihi bil ilmi mencapai derajat mulia nang dunia pun kudu butuh yang namanya ilmu. Kulo ngaji jawalan agomo, saya bukan anak dalang, saya cuma seneng karo wayang. Kalau saya anak dalang wajar lah ulin anak dalang ya patut mboten. Saya bukan anak dalang, saya bukan terah dalang, bukan keturunan dalang mboten sama sekali. Kulo mung seneng karo wayang, maka kulo diweling nang kowe dadi dalang ora apa-apa, tapi sing seneng ngaji ben ngapa ben wong Jawa ora ilang jawane. Saya ditanya, "Mas, apakah hari ini wong Jawa ilang jawane?" "Iya, buktine apa?" "Buktine ngancana lagu Joko Tingkir ngombe dawet." Ayo, itu salah satu bukti tanda bahwa orang Jawa wis ilang kelawan jawane. Saya ditanya, "Mas, ini bagaimana pendapat jenengan mengenai ana lagu Joko Tingkir ngombe dawet?" Sebetulnya tidak ada masalah. Apa masalahnya? Joko Tingkir ngombe dawet. Dawet makanan halal. Permasalahannya di dawetnya. Mbok ngombe dawet ya kena, es sambur ya kena, es karika ya ora masalah. Tidak ada masalah. Joko Tingkir ngombe. Yang masalah bukan di minumannya, bukan di dawetnya, bukan itu masalahnya. Masalahnya adalah kalau nama tokoh Nusantara disandingkan dengan lagu-lagu hiburan, kecuali lagu-lagu mengenang jasa-jasa. Lagu seline be anak Joko Tingkir wali Jawa murid enjang Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi baleni Joko Tingkir
Ngombe dawet maning. Joko Tingkir Wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja tuku tomat ning Kalimantan tetep semang keja Lombok kerawit pedes tenanan golek duit kanggo lamaran golek duit kanggo suket Jepang tinggo nambani di sawang-sawang kok tambah ngangeni tuku dawet nangisar awet sirae mumet ora duwe Wow. Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah ala yasin ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad semuane ana ngilmune tapi Islam menganjurkan orang mung pinter tok tapi akhlake bagus mulane kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune maka pelajaran pondok-pondok kita yang paling utama adalah pelajaran sikap tawadhu. Tawadhu bukan berarti rendah diri, mboten. Rendah diri, lanyung bisa ngapa, lanyung akeh dosane. Tidak. Yang namanya tawadhu adalah menghormati. Mata kita harus pakai kacamata, kacamata tawadhu. Contohnya bagaimana? Contoh. Saya melihat jenengan, saya melihat adik-adik saya. Saya umur 22 tahun. Saya kan kelahiran 2000. Saya umur 22 tahun. Ketika saya melihat jenengan yang lebih tua daripada saya, kacamata saya mengatakan, kacamata tawadhu mengatakan, saya 22 tahun, jenengan umur berapa? Oh. Ngomong seket ora gelem jaluke 40. Ya wis. 40. Punjul 11. Iya. 49 tahun. Oke, dengan saya yang baru 22 tahun. Ketika saya lahir tanggal 27 bulan April tahun 2000, itu pun saya prematur. Nang apa sih prematur? Nang weteng sumuk. Nang weteng sumuk. Kulo lahir 6 bulan 28 hari. Tanggal lahir 27 bulan April tahun 2000. Mulane kulo aja gumun gede dhuwur. Lah iya. Nih kan? Ketika saya 22 tahun melihat jenengan, kacamata saya mengatakan jenengan lebih baik daripada saya. Sebab apapun keadaannya, jenengan karena lebih tua dari saya, ibu bapak pasti lebih hebat dari saya, lebih baik daripada saya. Pakai kacamata tawadhu. Maksudnya bagaimana? Jenengan umure lengkung kathah ketimbang kula, umurnya lebih baik daripada saya. Otomatis jenengan berjuang dibuntu, berjuang dikejajar lebih lama daripada saya yang baru 22 tahun jenengan le rekasa lewi suwe ketimbang kulo leng ibadah lewi kata ketimbang kulo lakune kebagusan lewi kata ketimbang kulo ini kalimat tawantu ya terus kepada yang lebih muda dari saya pripun Mas Zulin misalnya saya 22 tahun adik saya 12 tahun 10 tahun bahkan urung ditulis dosane apa anak-anak sapa
karo kowe wong sing urung mukallaf mumayyiz akil balik belum dicatet dosane karo Gusti Allah. Mulane ana kalimat cara wong Jawa, kalau jenengan ngimpi mandan kurang bagus, ngalamat kurang bagus, contoh ngimpi kurang bagus, jenengan ngimpi kok diparingi kursi oleh orang yang sudah tidak ada kursi jagong, berarti kan samper, disam, samper. Kue jere ilmu Jawa, kon ditambahkan ikhtiar dengan cara apa? Dengan cara sodako maring wong sing ora duwe dosa. Sapa kue bocah cilik, niki sing digendong dipopong, niki urung duwe dosa, mereka niki urung ditulis dosa neng karo Gusti Allah. Maka kacamata kita yang 22 tahun mas-mas melihat adik kita, melihat yang lebih muda daripada kita, kalimat tawantu apa? Dek, kamu lebih baik daripada aku. Kenapa mas? Kamu kan lebih tua. Iya, tapi kamu lebih baik daripada aku dek, sebab umurmu belum seberapa, otomatis dosamu urung sepiraha. Leng lakoni dosa nang alam dunia urung seakeh aku, leng lakoni kegoblokan urung seakeh aku, lakoni kebodohan urung seakeh aku, lakoni maksiat urung seakeh aku. Intine kowe ning dunia umur urung pati akeh, ya mesti ni dosane urung pati akeh, bodohne urung pati akeh, kesalahane urung pati akeh. Ini kacamata tawadu. Maka ilmu kita kudu nganggo kacamata. Kacamata apa? Kacamata tawadu. Mergane kalau sampai mata kita mampu memandang rendah orang lain, memandang hina orang lain, hati-hati ada mata sing ora diparengaken melihat wajah baginda Nabi. Mata yang bagaimana? Mata yang selalu memandang rendah hina orang lain. Maka untuk dandani kalimat ini, dandani sikap ini, pakailah kacamata tawadhu, jangan sampai memandang rendah siapapun orang lain. Maka wong salate apik kudu ana bekase apa? Sikap. Sikap wong salate apik kok esing larani tangga, esing larani wong liya kuwi sembayang apa olahraga. Wong salate bagus kok esing ngomong kasar maring wong liya, esing ngomong larani tangga, esing ngrasani tangga, walaupun ana dosa ngrasan-ngrasan sing ora ditulis dadi dosa. Apa kuwi ngrasani wong pelit? ngrasani kan dosa, tapi ana ngrasani sing ora dosa, malah dianjurkan nek bisa ora apa-apa nggo nyadarna ngrasani wong pelit. Saking eleke penyakit pelit, saking ora bagusnya penyakit pelit, nganti dirasani pe ora kenang dosa. Ngrasani wong sembayang dosa, ngrasani wong liwat orang ngerti apa-apa dosa, tapi ana ngrasani sing malah ora ditulis dosane. Apa kue ngrasani wong pelit? Saking eleke perilaku pelit, saking ora bagusnya dosa pelit. Lenggi kan wong pada kelaparan gara-gara apa? Pelit, ora gelem sedekah, ora gelem zakat. Wong pada angel mangan wetenge kencot, wetenge lapar gara-gara apa? Gara-gara pelit. Wong sing pelit kaya ngono aja mening sedekah, aja mening zakat, sing wajib wong sedekah babar. Wong sing kaya gue besok nang ora-ora masyar gambarane ora wujud menungsa. Wong sing pelit aja maning zakat sing wajib, wong sodako babar blas. Tanggane kelaparan dijor-jorna, tanggane ngelih wetenge dijorna, tanggane kencotan wetenge dijorna, mripate pura-pura ora weruh, kupinge pura-pura ora krungu, pura-pura micek, pura-pura mbudek. Wong sing kaya gue aja maning mlebu swarga besok jedul kang ora-ora masyar, jedul nang kuburan teng ora-ora masyar, wujude ora wujud pokro menungso, wujude bagaimana guys? Sirai sa jambe garing, mripate sa terbang miring, sa terbang miring, wetenge sa gunung sembing, sikile sa damen garing, wetenge sa gunung sembing, sikile sa damen. Allahumma. Iya.
sirai sajambe kering, meripate saterbang miring, saterbang miring, wetenge sa gunung sumbing, sikile satamen garing, wetenge sa gunung sumbing, sikile satamen. Allahumma Allahumma apes saya. Lah iya. Wonten saking Nabi Khidir kepada Mbah Dalhar watu congol. Niki donga Jawa, kena dicakna saged, tinggo saged. Iya. Sore-sore saged. Allahumma kantra kitri, sugi sapi, sugi pari, sugi pari. Allahumma kantra kitri, sugi bebek, sugi meri. Allahumma kantra kitri, sugi bebek. Mangke pada subuh bapak saged digunakan ketika esok-esok kobar subuh urung ana kopi, urung ana teh, urung ana udut, bapaknya silakan menyindir ibune dengan bijak, jangan ora bijak, dengan bijak pakai lagu ibune orang gawe kopi. Allahumma katra kindri oranana utut oranana kopi oranana kopi. Ibune aja gelem kalah teparingi jawaban kaya kibu. Allahumma katra kitri wong duwe tebelanja urung di. Allahumma katra kitri wong duwe tebelanja urung. Nomor dua, Allahumma ubat ubat bisa nyandang, bisa ngliwat, bisa ngliwat. Allahumma ubat ubat moga moga pinaringan selamat. Allahumma ubat ubat moga moga pinaringan. Sekali wetelah we uyah, ampun tanglet kulo kapan nikah, kulo kapan nikah. Sekarawon lengane jelantah wong calon emawon kulo tereng. Oke, masih ditakoni nang apa masih urung bojo. Jawabane gampang ya Pak Polsek. Jawabane gampang napa? Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Iya. Ya, ya. Kembali ke pengajian. Wong Jawa aja ilang jawane. Saya pernah ditanya, Mas, kalau doa Jawa apakah boleh dipakai? Boleh. Wong Jawa men ora ilang jawane. Kula walaupun anak kiai kula kadang kala nggih rada kadang kala ono beberapa hal yang pakai doa pakai bahasa Jawa. Apakah boleh? Ya boleh. Gusti Allah mudeng, ora bakal ora mudeng mestimu mudeng, tapi kula diweling nang donga Jawa pakai bahasa Jawa kuno, bahasa Jawa sing mbiyen niku. Dipakai orang apa-apa, tapi depan belakang harus ada patroknya nggo jagani imane orang Jawa. Nopo kiai? Ngarepe ana kalimat bismillah, mburi ana kalimat kersane Gusti Allah Kang Maha Murah. Contone, contone, conto. Onten lare putu sowan karo mbahe kaki. Mbah, opo? Kula nyuwun dongane arep nyang endi? Badhe teng Jakarta arep ngopo? Badhe kerja ngodhek. Lah kaki kan wong jaman kuna kan ngendikane kaya niki. Ya wis ngana putu, muga-muga nang Jakarta langka apa-apa. Lah, bocah mangkat maring Jakarta let seminggu Bali. Lah ditakuni dening Bali jare kerja Bali, mbah nang kenal langka apa-apa. Nah. Di Bali pulane kalimat kata-kata adalah doa, hati-hati kata-kata adalah doa. Lembok ketika kita ngomong elek, ngomong boten bagus, dilalah malaikat liwat ngamin, ngamini bahaya. Mulane kata-kata dijaga, mergane kata-kata adalah doa. Lah, bang kula nyuwun dongane, ya mbah-mbah jaman kuna. Kula kan ya termasuk wong jaman kuna. Iya, mbah kula nyuwun dongane, ya. Jagong, putu, jagong. Arep ngapa sih? Badhe lunga teng Jakarta arep dikerja, ya. Bocah dicekel napa dicepeng sirahe, dicekel sirahe, ceng, ditongani. Jagong, jagong, jagong. Ngoten niku.
Bismillahirrahmanirrahim. Aja hilang, bismillah aja hilang. Bismillah ke donga sing paling sepuh, donga paling tua. Bisa itu mantep banget. Bismillah ke donga sing paling mantep. Bisa tok nabrak umah, umah remuk. Bisa tok nabrak umah, umah remuk. Ya awak zaman ini bismillah. Bisa tok nabrak umah, umah remuk. Luar biasa saking kuat itu donga bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Islam aja nganti hilang, aja nganti hilang. Sandarkan karo Allah di awal. Bismillahirrahmanirrahim. Dari cara model Jawa, napa Mas Ulin? Iya, main bocah-bocah ora ilang Jawa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Cara Jawa ya, Bu ya. Rungokna. Bismillahirrahmanirrahim. Ki rungokna ki ati-ati. Bismillahirrahmanirrahim. Cara Jawa nih, honggo honggo tri honggo, ono giling soko kiblat papat, tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang. Honggo honggo tri honggo, ono giling soko kiblat papat, tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu ilu banaspati, bajul barat saso saksi, wewe gombel gendruwo, kunti tuyul nini trowok, kaki trowok. Lho kok geguyu, wong asli kok. Lah iya mak lampir. Lah iya honggo honggo tri honggo, ono giling soko wetan kidul kulon lan lor, kan kiblat papat, tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ulo lanang, indang danyang prikayangan, ilu ilu banaspati, bajul barat saso saksi, wabi gombel gendruwo, kunti tuyul nini trowok, kaki trowok mak lampir. Iya aja nyrowok marang putuku sing ono tengere iduku putih toh toh. Lah iya kan, lah iya muga-muga putu wis ngana mangkat mangkato, muga-muga seliramu ning margi ning dalan kepanggiho kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi rak sarono raharjo laku jantramu, selamat-selamat saking kersane Gusti Allah. Ini dalam rangka gong memperkuat imane wong Jawa. Jawa tiga wa ora apa-apa, pedoman kulo Islam mendalam, Arab tiga Arab, Jawa tiga wa barat diruat dipakai ora apa-apa. Tapi depan belakang kudono pantok ke padok nopo, pantok Islam, pen piyayi Wonosobo, piyayi Cilacap, piyayi Jawa, ora ilang kelawan iman Islame. La yakhruju minad dunya illa bil iman, aja pada wani mati ninggal nan dunya illa kecuali mati kulon jenengan singgawa iman Islam bakale husnul khatimah. Allahumma ya Rabbal ya kabeh-kabeh ono ilmune. لأربعة نفرين سوارك رندو masyarakat buntu. Allahumma sing memenuhi empat kriteria. Sing pertama al-awalu hafidhul lisan, golongan pertama masyarakat kejajar sekitarnya yang dirindukan surgane Allah sing bisa menjaga lesannya. Ngati-hati siksa kubur sebabe rong perkara, siji lobang bawah hidung, loro lobang jero sarung. Lobang bawah hidung nopo? Lesan. Tutukulun jenengan mulane ternyata lesan dadi sebab lantaran siksa kubur. Wong bisa mulia gara-gara lesan ya bisa, wong dikebukin nang tengah dalan gara-gara lesan juga bisa. Betapa dua keraton gede-gede dadi remuk gara-gara cangkeme sapa? Gara-gara cangkeme Patih Haryo Sengkuni. Keratone sapa? Lho keratone Ngastina Prabu Pandhu karo sapa? Keraton Mringgendani sinten? Trembu Trembuku. Dadi
pasrah dadi remuk loro-lorone sing saudara tunggal guru dadi remuk gara-gara apa lesane sengku sengkuni pati haryo sengkuni. Coba ini kan pelajaran untuk kita semua, ternyata lesan adu domba, lesan fitnah ngana fitnah ngene sing monet nunggal guru dadi podo remuke gara-gara terhasut dengan omongan wong sing ora tanggung jawab. Mulane hati-hati perkara lesan. Siji, lesan dadi lantaran siksa kubur. Nomor dua, lesan ternyata dadi sebab tekane penyakit. Coba niki, lesan dadi sebab tekane penyakit. Ibu ning ngendi kok, "Wah, penyakit sekang saking Gusti Allah Mazulin." Betul, penyakit dari Allah, tapi tekane penyakit ana wasilae, ana lantarane, ana sebabe. Pada bayar rezeki, rezeki dari Allah betul, tapi ana lantarane, lantaran rong perkara, siji ndonga, loro usaha. Nomor tiga, tambahikan cabatir channel-channel konco bantir. Ini kan bukti dari usaha. Penyakit anak, lantarane anak. Apa lantarane bu? Siji omonge dewek, loro perilakune dewek. Omonge dewek mas, gara-gara omong anak, anak. Kulo nate wonten tiyang jaluk banyu, Mazulin kulo nyuwun banyu. Kulo jawab, apa nomor roti banyu? Ya ana mas, tapi sing ditongani tak takoni lanang apa sih jenengan. Kulo meriang meriang lho, ini kali kulo ya kali dokter sampun mas, kulo men dokter bulan balen suntik sampun ping ping tung puluh ora mari-mari suntikane. Pripun iki Mas Ulin? Saya orang Jawa. Sekali lagi saya orang Jawa. Ikhtiar cara Jawa. Kesembuhan milik Allah, penyakit milik Allah. Tapi tekane penyakit, tekane kesembuhan ana lantarane, ana wasilai. Saya orang Jawa. Mas njenengan mriyangi supe Mas Ulin. Aduh. Akhirnya dihitung dina tekane. Pasaran ana 5, dinane ana 7. Tekane dina apa? Pasarane apa? Saya hitung tek tek tek. Tibane nun sewu, perkara bener urusane Allah, perkara jaminan urusane Allah. Kita manusia hanya berusaha. Delalah jarene dalam hitungan itu tibane tiba sabdo. Apa bu maknane sabdo? Penyakit sing teka gara-gara omong dan marine hanya gara-gara omong. Ternyata ono penyakit sing marine hanya satu obatnya apa? Jaluk ngapura maring sapa sing tahu dilarani dengan lesan kita, dengan lidah kita. Henti-henti, tajamnya pedang kena tangan ake tambane, tajamnya pedang kena tangan ake betadine, tapi tajamnya lidah kena hati. Kemana obat harus dicari? Begitu besti. Yes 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 yes. Lah yo coba, oh ngono penyakit gara-gara omongnya dhewe. Oh no monten, contohnya nopong gini iku. Coba nih, wong Jawa lucu tapi nyatane dadi marine. Wong Jawa lucu tapi dadi marine. Penyakit apa tambone apa tapi nyatane mari. Ilmune wong Jawa hebat. Mimisan. Mimisan mbok di sumpel karo tempe kemul. Ora bakal mandeg gede ya. Mbok di sumpel karo kari kang ora bakal mandeg. Begitu wong Jawa ngerti pengapesane mimisan napa bu? Lah suruh mulane ibune takoni karo tanggane, "Bu niki mimisan tambane apa?" "Tambane suruh." Jare siapa? Jare Mas Ulin. Apa maning nggih jare Mas Ulin maning? Apa? Suruh abang. Lha apa ya? Iya sing gambar Soekarno Hatta. Ngene. Suruh abang gambar Soekarno Hatta. Suruh hijab di nawa buntel bleng bleng ora let suwe bakal mari. Wong Jawa lucu tapi nyatane dadi marine. Contoh maning, contoh. Wonten ibu-ibu nyusoni. Kul paling seneng nek cerita ibu-ibu nyusoni. Lah iya. Ono ibu-ibu nyusoni. Lah wong urung tau nyusoni. Ibu-ibu nyusoni. Lah kuwi Bu, kuwi jarene kuwi Bu, kuwi banyu susune mengalir deras. Akeh banget banyu susune, tapi bayine ora pati doyan. Bayine ora pati ya doyan. Jare ibu bidan arane surplus. Banyu produksine akeh tapi sing nyecep ora pati doyan. Kuwi jare ibu bidan, kuwi rasane jare ibune sing kuwi ngrasakna jare, kuwi jare awake lara kabeh. Awake kuwi pegel kabeh. Awake merengkel kabeh jare. Nyong kan urung tau nyusoni, jare. Saya tanya, rasanya bagaimana Bu? Rasane lara kabeh Mas Ulin. Lara kabeh. Wong Jawa ngerti pengapesane. Mari apa tambahan ibu nek sing seperti itu. Awake ibune sing laran iku kon diusap-usap karo katok kolore sing lanang.
kon diusap ning aja takon kok isine apa ora. Kon diusap-usap karo kanca kolo rezing. Ketone nang logika lucu tapi dadi marine lah hebate wong Jawa. Ya. Tapi dadi marine, ana maning wong ketibanan duren, kesenggol sambarane ketibanan duren, bar. Pegel abuh luar biasa. Di puskesmasaken mboten mari, disunting mboten mari. Apa tambane? Tambane adalah kuwi sing kesenggol duren mau, durene golete ndi sing nibani ndi, ke sing nibani dibuka durene. Kemudian apa daging durene kon dileletaken nang sing ketibanan duren. Lucu, tapi nyatane dadi mari, mari ini coba niki. Wong Jawa tapi nyatane kecekel pengapesane dadi mari, mari ini luar biasa. Penyakit gara-gara omong, mari ini gara-gara omong. Bahkan ono penyakit mari gara-gara sepele banget. Apa bu? Mindahaken misalnya dalan ditutup, dalan sunggul liwat kok ditutup. Niku mari ini mung satu perkara, mung buka dalan maning tersebut. Ana penyakit sing mari jalaran buka dalan wis biasa nggo liwat warga, liwat masyarakat kok ditutup. Kuwi cara ilmu Jawa bahaya. Nek ora dipepet rezekine karo Allah, sekalian dipepet umure karo Gusti Allah, bahaya. Tapi nek wong seneng buka dalan nggo wong liya, insyaallah rezekine sempulur, rezekine gampang. Wong kula nate ngaos diundang kali seseorang bandane luar biasa, akeh mantep, sugih mantep luar biasa. Kula tanglet Om, ngundangnya kula om. Om, jenengan kau bandane akeh temen sugi mantep luar biasa. Anu Gus, kula niki jane ya kerjane biasa, sesuai dengan prosedur biasa. Tapi kula seneng satu perkara. Nopo? Seneng gawek nadalan untuk masyarakat. Ana dalan dicor, saya ikut andil. Ana dalan diaspal, saya ikut memberikan sumbangan. Gawek nadalan go tiangka. Kata bagus dalan go tiangka. Kata insyaallah dalan rezeki ini dikawe bagus karo Gusti Allah. Allahumma. Lah coba niki sepele tapi nyatane imbasnya luar biasa. Sallu ala Muhammad. Nomor siji menjaga lisane. Nomor dua wasani qariul Quran. Golongan nomor dua orang yang dirindukan surgane Allah adalah raten janoko. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane yang bagaimana madukoro. Madukoro bahasa Arab mad kue bacaan panjang, mad bacaan panjang mad tabi'i, mad wajib mutasil, mad jaiz munfasil, mad bacaan panjang, madu manis rasane qara al-Qur'an. Orang sing seneng maca Qur'an, wong sing seneng langgengaken Qur'an. Ngelenggai madu koro namanya raten janoko. Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane. Mangke ibu bat antara maghrib dan isya TV ini aja dinyalakan, nek perlu banting. Men ngapa men anyar, men TV ini anyar antara maghrib dan isya. Ibu ne saged aja nyalakan TV di waktu dua waktu ini, di antara dua waktu ini Gusti Allah nurunaken malaikate sing gawa rezeki kelawan gawa rahmat. Mulane jaman gemien seurunge ana TV desane anget, sebelah kana wong urung ana TV, urung ana HP, menghidupkan malam antara maghrib sampai isya. Ana sing karo kiyaine yo padha dikiran ayo gawe afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Sebelah kana wong urung ana HP, urung ana TV, padha menghidupkan malamnya dengan maca Quran Yasin. Bismillahirrahmanirrahim wa maliya la mudul ladzi fadarani wa ilaihi dur a antahidu min dunihi alihatan iyuridhi rahman bidhurin la dhuri anni syafa'atuhum si'aw wa la yuk inni idala fi dalalim inni amandu bi rabbikum bas. Allahumma bapak lewat karo ngucap salamun gaulam mir rabbir rahim wamdan sulayyuma ayyuhal muj.
langgengaken ayat Gusti Allah. Sing sebelah kanan pada sing tuturoran, bocah-bocah pada dolanan terbang. Terbangan ana sing cilik, ana sing sedang, ana sing gedhe. Sing cilik tak nding gring, tak nding gring, tak nding gring. Terbang sing sedang munine poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing, poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing nek wis kapok kayu manjing, poko-poki jing-jing. Lah kendang sing gedhe kendang Jawa munine bagus. Pung pung gelem, pung pung gelem, pung pung gelem. Nek mumpung gelem, mulane kendang Jawa munine pung pung gelem, pung pung gelem, pung pung gelem. Lah iya yo, poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing, mrak ning gring, pung pung gelem. Hebat sebelah kanan pada sim tuturoran, pada marawisan, pada genjringan, pada terbangan. Sing intine adalah kegiatan positif untuk menyambut malaikat Gusti Allah. Mulane mangke dibiasakan antara maghrib dan isya Bapak Ibu, aja ono urusan dunyo. Antara dua waktu ini donga kula jenengan gampang dijabah karo Gusti Allah. Yang kedua, antara adzan dan iqomah. Adzan dan iqomah di musala, di masjid, adzan muadzine adzan ayya salat, rampung adzan, rampung adzan, ibune karo puji-pujian, karo solawatan, karo ndonga. Karena di waktu antara adzan dan iqomah, di waktu singkat itu Gusti Allah gampang maringi jabah donga kula jenengan sami. Di antaranya lagi ketika tumuruning banyu udan. Di antara banyu udan niku mau adalah mudun rahmate Gusti Allah. Kok saged Mas? Karena kita nang alam dunia, kita punya hewan peliharaan, punya tumbuhan, punya bunga-bunga yang kita pelihara. Iya, tumbuhan bunga-bunga kita siram. Toli yang bagi yang kita sirami, manuk-manuk, ano perkutut, ano pudang, itu kita pelihara, kita kasih makan, kita kasih minum. Tapi jutaan hewan, jutaan tumbuhan yang tidak manusia kasih minum, Allah yang langsung kasih minum, lantaran banyu udan. Berapa ratus hektar, ratus juta hektar hutan bisa tukul-tukul dengan pohon yang indah, pohon yang sejuk, pohon yang hijau, gara-gara anane banyu udan. Coba mulane nek isih ana udan, alhamdulillah, mergane berarti kiamat esi ado. Kiamat esi, karena salah satu tanda dari tekaning kiamat adalah Allah mencabut banyu udan di 3 tahun. Tahun pertama Allah mencabut nopo 1/3 banyu udan. Tahun yang kedua Allah mencabut 2/3 banyu udan. Di tahun yang ketiga, tahun kue babar blas ora nana banyu udan. Kaya ngapa rekasane menungsa nek ora nana wujude banyu udan. Mulane langkah banyu udan sebab kiamat. Iya, buktine langkah banyu udan, wong pada rebutan-rebutan banyu, ora kenal anak, ora kenal bapak, ora kenal wong tua, sing penting apa-apa nek kecukup kupan go awake dewek. Mulane ketika di Wonosobo masih ono turune banyu udan, alhamdulillah disyukuri, berarti insyaallah kiamat masih jauh di antara kita. Allahumma. Tapi ya jangan salah, kiamat ono kiamat kubro, ono kiamat sugro. Kiamat kecil nopo, kematian kita semuanya adalah kiamat kecil bagi kita sendiri masing-masing. Kenang apa Allah tidak mengabari kapan mati kita, agar kita kapanpun selalu siap dengan amal-amal kulun jenengan untuk kembali ke hadapannya Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3, golongan wong sing dirindukan surganya Allah adalah wong sing seneng sedekah. Bahasa kitab mut'imul ji'an, wong sing pada suka memberi. Pada ji'an, ji'an jamake ja'iun, wong sing pada kelaparan, wong sing pada kencotan. Nomor 4, shaimur ramadan, wong sing pada puasa ing dalam bulan Ramadan. Deling-eling wingi Ramadan utangnya pirang dina? Pitulikur dina? Tidak. Puasa 30 dina, utangnya pitulikur dina. Lah pramila alon-alon, kita sarang-sarang bersama-sama. Kulo tereng bagus, kita belum baik, maka kita belajar bersama-sama. Bendati wong sing apik, wong sing pantas sekaligus di Allah manjing teng swargane Allah. Allahumma ya Rabbal, tunggu sarang-sarang, tunggu sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sapa wong iku
gelem maca donga niki, donga sapu jaket niki diwaca maring umah, insyaallah umah ing gedeni. Diwaca maring toko, toko ning gedeni. Diwaca maring warung, warunge gedeni. Diwaca maring pondok, pondoke gedeni. Diwaca maring bojo, bojone gedeni sabare, gedeni atine, gedeni rejekine, gedeni. Ya, sekabehane sing apik-apik, sing bagus-bagus. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim walhamdulillahi rabbil. Muga-muga sing sakit pinaringono kesehatan sembuh, muga-muga sing pinaringan kelilit utang enggal saged lubar utange, lunas utange. Muga-muga sing urung pikantuk jodoh enggal pikantuk jodoh bukan apa sing wis padha mbojo aman amin aman amin. Lah iya, muga-muga sing burung jodoh pikantuk jodoh enggal pikantuk jodoh bukan yang cepat tapi yang tepat, tepat orangnya, tepat waktunya. Allahumma luar biasa. Suami yang baik, istri yang baik. Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara, tapi suami yang baik tidak akan pernah membiarkan istrinya dalam hidup menderita. Iya. Selebeo. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hablana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fit dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al madina wa rahmatan inda al madina wa magfiratan ba'da al madina. Allahumma hawin alina fi sakaratil madina najatan minan nar wa laqwaidal hisab. Allahumma katra kidri suki sapi suki pari. Allahumma katra kidri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa
nyandang isong liwat. Allahumma ubatubat wano sobo kejajar buntu pinaring wano selamat selamat dunia lan akhirate mulia dunia lan akhirate keluarga sakinah wa ta'aramah keluargane sakit suandang makalan Madinah ya Allah keluarga ingkang barokah nanangkang soleh soleh alim alimah ahli suwargo bareng-bareng ya Allah murafaqofil jannah murafaqofil jannah murafaqofil jannah Rabbana adina fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamadha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil al-fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim terima kasih Pak Suwoto lan sedaya para pejabat saking Kecamatan Kejajar dari Polsek dan Ramil ingkang tansah kula hormati lan sedaya warga masyarakat Buntu sekitarnya lewat pangapunten muga-muga beto manfaat barokah Allahumma terima kasih matur nuwun wallahul muwaffiq illa aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.